tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pesthena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arepa kaya ngono tak antepi jiwaku, jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jejatu ke katih kula. Sesebat kula. Katresnan kula. Menawi kapas sedo. Kula tumpun sinten. To padake aku ora ngerti po, sesambungan muro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira garo? Heeh. Aku ki weroyem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar neng alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-glenira gareng neng grumbul. Pas, niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrebak babakan panggulawethahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku ki ngerti pacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lilakno aku tak mati. Pas. Kula tresna panjenengan. Kula tresna alih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget perkara katresnane aja digondali banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta? Masa golek kayu bakar kok sangune anduk? Mas Nomo Sidam Karing Bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sawetawis lenggah wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Katuran Karaharjan tedhak paduka Kakang Resi Narada. Merkencang warudaya Pak Pong Buk Bolong Kalicut di sapa sing gawe. Lha nuwun nggih Di. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sawanipun ing neraka ing Sidik Pangudal-udal. Mboten panggih alangan setunggal menapa namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawunipun ing neraka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Keparenga pinarak ing langkung sekeca Kakang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing neraka Sidik Pangudal-udal. Indra prayogakno ngira ngadhep nang ngarsa ulun Bathara Indra. Lho Dioji. Ora mapukul sembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indra, namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Sawang Adi Pukulun. Yaya Indra Luntampa. Akarya bombong Tyasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Punapi, Di? Mesti kemawon ndadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka Sidik Pangudal-udal badhe wonten rembak menapa, Di?
Tuan badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Monggo menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bali Marti Kundha Manik Kakang Narada. Punapi? Gara-gara wonten 3 dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sakmangke sampun wonten 3 dinten menika kayiwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa di Kakang Rada kula aturi paring dawuh nuwun sewu menapa mboten naminipun kula menika nguyahi seganten dene paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Jenyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Ah, Iki. Menawi tetela mekaten, estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayiwaing. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayiwaing. Upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpaking Bali Marti Kundha mekaten Kakang. Wonten ing ngangka kalih. Inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa. Monggo adat saben ingkang sampun mlampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Nanging nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadiwatan tegesipun nggadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiyatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuhipun Prabu Niwata Kawaca ingkang dados nalindraning para Jawata menika ateges titah ingkang gadhahi gegayuhan nglangkungi dhateng kesagedan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika diadamel gara-gara mekaten Kakang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika mboten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos 3 dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rada menawi tetela mekaten nyuwun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho. Teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumrahing titah ingkang gadhahi moga tuwin gadhahi gegayuhan. Ing nyatanipun gegayuhan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiyatan titah menika. Lho, sinten Di? Menawi dipun parengaken ingkang Raka mangertosi sinten ingkang wantun gadhahi gegayuhan ingkang sakjawining kekiyatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manik Maya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet lilimengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau. Nanging elokipun kadhi wonten daya ingkang anutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung kaya ndara dasih pangandikaning Sang Hyang Piculun jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadhahi gegayuhan sakjawining kekiyatan titah dados kula ing mangke gedher kang para Jawata ingkang samya gantung siba madaning Bali Marti Kundha Manik samyalok wonten titah pujangkara ingkang wantun minggah wonten ing madyaning Kayiwangan Suralaya tanah sanes kejawi amung Atmaja Wragiling Kelurahan Semar Nenggih Kelurahan Bagong ingkang wantun minggah wonten ing Bali Marti Kundha Manik nyerpepek laku dodok akarya cingak sangganing para Jawata miwah Sang Hyang Piculun jagat Girinata.
Irem kembang bopong terate bang rerayungan loma lengkung tumelong rumambat wetyan wes semu kang mawur raras Oh Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada nembe kemawon kula raosi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang menika kadidene sowanipun Panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul sareng kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Rada Lah dalah. Lha nuwun sewu lho, Dik. Ing atasipun Bagong menika derajate ngaceplik menika namung Panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Marti Kunda Manik. Mongko sasamunipun nglangkungi repat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Bala Upata. Lah kok teka mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Bala Upata. Monggo sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak njawining Bale Marti Kunda Manik agrar para dewa, para dewi, para apsara, hapsari kok ora ngundurke Bagong. Ing atasipun derajate ngaceplik kok minggah wonten ing kayangan menika wigatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Dik, kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kaku marucul. Mila menawi wonten tenggenipun aturipun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dhateng pun Bagong. Kakang Rada kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Nggih. Panakawan Bagong sawise aso ingkang dadi napas asat kang dadi riwe padha rarja sak prapta kita Panakawan. Nona amit pasang kaliman tabet kinebene ing ledene dumaweng temeng-temeng. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun. Menapa para saestu panjenengan ingkang asma utawi pewisik Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Nganten mboten. Bagong Wadararja sak prapta kita, Hyang Pukulun Bathara Antarada. Wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Lah mengke ulun tampa lho ya Bagong. Kula munding kacimat bari. Wah, jan. Ulun ki pancen lagak-lagane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semu rada guyu, kita aja nirokke. Mekaten Pukulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa ulun cemplungake nang Kawah Candra Dimuka. Aduh nyuwun pangapunten Pukulun, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Bagong Padararja Pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan Pukulun. Bagong, Nun, apa to sababe dene kita tekan kayangan? sejatosipun kula menika namung kesah sapura-pura Pukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula Pukulun.
sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namun rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula badhetipun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Boya Bagong boya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, Wigati angka 2. Sejati Kang Pranyata, kula menika badhe nyuwun prisa Bu Kulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos bilih Kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulon rada pun kejem-kejem Bu Kulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Ya, nek aja sembrono iki nek kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk, Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sekarang kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, bapakmu beda. Lajeng kula tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atos suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges Pukulun menika mboten pantes menika dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk wonten ing kayangan. Estu menika. Kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Gong wilaheng. Lho malah janturan. Boya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wah, tak kira nek oh, gila dah. Ngoten niku kula sok nonton Bu. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngoten nika kaya lagu.
Pukulun kersa martabak. Mbuyan. Rada alot. Mbuyan. Dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu Mutiara Dipa Nirmala. Dipa Nirmala. Iya. Ngene Bagong, Pripun? nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaran ing jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim, bangsaning Gandharwa. Nggih. Mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu Tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata meneng luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya, mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nanging yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak. Bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku iso disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundlep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur mung kowe dumadi saka ayang-ayang. Ha nek Bagong ki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikane. Rumangsane anggepe S1 wae. SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njukan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek ora kencang marudayang Pak Pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Pikulun Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu bu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngrawat UGD, UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga ibuh.
Wah, lah setan ya. Dewa kadunekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso duduke kula ora nrimake. Yakin niku setan ndelok jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun jagat kene pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Lah ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Nggih ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh, piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik negara. Pripun, Wong wilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Titah ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tegesipun boten saged cetha. Margi mbah menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawuhna marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibebondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kaliyan Panakawan Bagong. Nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Narada monggo dikula dherekaken. Anggro sesumbar lendo bumi konceng kumalodok
Gumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Boten dadawa Mas. Kula nyuwun kabar pripun pawartosipun anggenipun sampeyan kawuh Sudarma. Aku wis jane wis males ndutuk-tutke iki. Kowe yo dadak melu nang kayangan barang ki yo ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan. Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Kuwi jenenge ora sebaya mati sebaya mukti. Ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwang pikulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek dana wiyaga teng klithih. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Pranjen pitik. Pitike dileboki kandhang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus? Sampun. Ya wis saiki ngene iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pesthena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning ngarep kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jejatuh ke katih kula. Sesembahan kula. Katresnan kula. Menawi kapas sedo. Kula tumpun sinten. Tok padake aku ora ngerti po, sesambungan muro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira garo? Heeh. Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar nang alas, ta? Bareng tekan alas aja glenak-glenira gareng ning grumbul. Pas niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrembak babakan panggula wetahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin aku ki ngerti wacahe gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lilakno aku tak mati. Pas kula tresna panjenengan. Kula tresna alih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan kuwi ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, saka mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, so anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sapleh mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget perkara katresnan aja digondali banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu wis seneng lho nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ha ta? Mosok golek kayu bakar kok sangune anduk. Boten kok ya. Alah, aku ngerti kok.
Aku tak mapake para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali dandani Bagong engko ben iso gara-garane klompit. Komplit. Ya. Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae wit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megengo napas. Ngestaken dawuh. Ngampet ambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Ngestaken dawuh. Saiki mbok dijitet yem. Men ora muni. Wong wedok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet ambekan entute lehmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati. Apa to jembarke kai harmonika? Pak sampun kaya ngoten wong sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ah, Ding, kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom, ora ono rampunge. Nggih. Le rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wis gak ngono tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh nggih kestaken dawuh. Nuwun berting Gusti aku murbeng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sedyane Bagong iso kasembatan, iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon panjenengane Bang. Asa panjenengan moyo ya. Bali nang jagat engko nek gara-gara gabunga karo Kang Gareng Kang Petro. Gegek tak kedhawa, Mas. Suarane. Caranipun dos pundi? Kowe tekan ngomah gawe kolak sandal. Oh nggih. Kowe engko panganan telung sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Gegek tak kedhawa kula pamit wangsul nggih, Mas. Sing ati-ati ndak diwani selak do teka wis kono ngati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawa. Engko anjlok kowe iki saka wanen. Wis kono ge bali kono. Nggih, wis tak kedhawa. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nek nguyuh ora ndodok. Nggih. Engko lali dadi Bagong nguyuh ndodok ayo. Konangan. Nggih, wis tak kedhawa. Ya pethoke dewane ora rampung-rampung masalah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ranggana magawiya gelari rawang-wang Bagong
Wonten dawuh apa kula? Ngemban dawuh timbaning Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah, aku kinen balekake lawan kowe. Lho, sampean nyilih kula ngono. Lho. Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke. Tegese iku kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi omah kita iki ngendi kok tak tekan DKI? Kula purun wangsul wonten ing griya kula, waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa, simbok kula niku sapa. Nek pukulun Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawe jeneng gatel ora duwe. Kuwi senggaan. Rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat kendarataning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu. Monggo kula ladosine nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra marat Belakang silakan. Ora apa-apa Mas. Wani nantang dewa wani serep nyawanya. Menawi ndaratur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kok kon bali piye? Mangsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mangsa kalian kula mboten jotos mboten ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilatih rai sakpenake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup. Malah gumujeng panjenengan. Lah bocah ndugal kewarisan kok ya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Dasmun tinalaman menika, Di. Ana kawan Bagong. Wonten dawuh pukulun. Sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita.
Aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan. Kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa. Nek napa sing kula tangletke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong emon emeng diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula ora masuk akal. Secara pikiran nama jeneng itu secara sekolahan lho nama jenenge Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamak lumrahing atase manusa kok dumadi saka ayang-ayang ana ayang-ayang disebda dadi wong terus dadi wong niku model pundi atene saniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit atene donya rungkut banget iya napa iya lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok kula ora nrimake Yen ngono kita arep ngopo? ana dewa gawe wirang karyane mabur apa dikira Bagong ora iso mabur iso Bagong nek kon mabur untung aku sangu androke bojoku. Iki tak cagaki tengah. Pinggir tak taleni, pentang ngene kena angin kabur mumbul. Taoyak kowe Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kae. Perkara ndase kobong mbok sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabutke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru nekane. Begitu tak seseke, cek dadang cek dene tanding ngono. Arepe karep kiprah. Yo. Ora kok ya neng. Ya ngono kuwi jenenge ora anu kok kudune latihan sik, lek latihan ya apa kaya arep turnamen wae. Ngono kuwi iso. Nek mbiyen cara mbiyen malah iso. Wong mbiyen ki ora tau latihan ning malah kompak lho, Truk. Ora latihan kok iso kompak. Payu soalé. Ha iya. Oh iya bendina ya padha karo latihan. Gong, dalem, Pak. Truk. Ki apa jenenge? Mangayu Bagya tanggap warsa Sinduarjo. Sing kaping 73. 7 tambah 3 ki 10. Oh iya. 10 ki oke-oke angka. Heeh. Nek cara wong main jeblok. Ha iya. Bener. Paling oke ki 9. Ning ora apa-apa. 73 ki 10 ki saka tembung 10. Es artek-artekke apa kuwi senengane kok areng ngartekke ukara lho ya nggo ngiseni wektu kok jarang mangane mung meneng bae es tegese semoga tetep ayem tentrem ya elok Desa Sinduarjo p
Pemerintah desanya ramah tamah. Usahanya luar biasa. L. Lembaga-lembaganya tertata rapi. Meneh. Usahanya tetap luar biasa. Kok usaha terus meneng lho, cerewet ngarang ki angel. Hari inilah hari ulang tahun Desa Sinduarjo. Wah, sepone saiki Sinduarjone S. Sukses dalam segala hal. I. Inilah Desa Sinduarjo. N. Nasionalismenya tinggi. D. Dedikasi. Waduh. Nek di kok mesti dedikasi ya, Gong. Dedikasinya tinggi utawa depan belakang sama kuat. Sindu. Usahanya luar biasa. Usahanya nah. Wong ora liya saka usahanya. Asa ase aso. Anggere atibane asa ase aso. Asa ase aso asu. Ayo. Asa ase aso. Ya. R. Wah, rada angel iki, Tru. R. Kusike ta? Tak bandem watu lho kowe. R. Rajin semua perangkat desanya. J. Jalankan perintah atasan. Wow. Jangan jalankan perintah bawahan. Iya. Jalankan perintah atasan. Alah. Begitu indahnya Desa Sinduarjo. Apik tenan ya, Gong. 73 T. Kota arti aku tetep bisa kok. Arep takon apa aku tetep cerdas terus. Ya 73 T. Tanggap dalam semua hal. Usahanya luar biasa. Ya. J. Jalankan semua perintah atasan. Meneh usahanya luar biasa tetepan. H. Harus tetap setia pada Desa Sinduarjo. 73 T. Tinggi. Cita-citanya mewujudkan Desa Sinduarjo yang gemah ripa Lojinawi. I. Ikatan persaudaraan semakin kencang. G. Gudeg. Golong gilek manung. Ora dipancing-pancing ora. Ya, sapa sing arep keparang nembang? Ya. Mbak Ayu Purwalestari ndak ora nyambut gawe. Nembang Mbak Ayu arep kok nembang apa? Aku kok kepengin ngrungokke apa jenenge mijil ketoprak. Ya ta, Tru? Iya. Ya tinggo. Tombo kesel. Iya. Ayo karang mijil ketoprak. Ya karang. Kepenak dirungokke kok ya, Tru? Iya. Neno. Wah, penak iki. Mijil ketoprak M. M. Prei. M kok prei. Iya. Slendro napa pelok? Pelok. Oh, slendro. Wah. Nantang iki slendro apa pelok? Neno. Oh, kok tetep pelok. Neno. Ora iso rasa to ning angel wis kok. Ayo coba kaya ngapa? Kirongane ya kudu apik ki engko. Cang gorengan ati wolak-walik gosong. Malu aku malu. Yo lagu pop dislendrokke ora. Ya. Ya.
Curling. Ha iso ora kuwatir nek penggerong loro kuwi Slendra Pelok beres. Maya apa iki santinet rambut. Bisa aku. Oh iya iso. Heeh. Santinet Rambut. Ya. Neng pamundutan lagu terus saka sapa? Saka dulurku lanang etan kono Putut Wijanarka. Wo. Nyuwun lagu lega Pak kangge Pak Dwija Kangka. Waduh. Tak tak dung dang dendang dendang. Apa kuwi? Lagu lega? Ya ora iso njurming baik. Sajake do streaming iki sajake. Ya wis ora apa-apa. Ya coba saiki genti rangkepe. Ya, sapa? Genti kalkun terus, kakung. Kakung, heeh. Kakung kok kalkun. Barang nek omongi banter kleru. Sapa? Katno. Ya. Ya menajar Slendra. Nek ra iso sirahe dingerna. Ya. Sing dinger iki gendere kok sirahe ora. Sirahe iki Slendra Pelok e. Kados. Wah, cantrase. Gusti. Hop, sik baleni. Sing gerong Tatin Neti karo wis loro kuwi wae. Oh iya. Slendra wae. Ayo kaya ngapa? Kok kaya ndak rapi gemrunggung. Ya. Ya. Baleni saka ngarep karno iduak modar. Kok kejem banget kok karo
Plora. Gelelenge ra jam-jam. Kados. Dos kalih, Pak. Gusti. Tambah tiwi. Ayo kira-kira belajar. Sampun tengah patri sangalang. Lho, kok Slendro? Kok pelak? Ayo warang coba njajal, ya. Sampun tengah Markita. Meminta. Lungaku Markita. Ora toyo wis aneh-aneh kok. Ya. Pangin tening Penggirong telu wis kebek ya, Reng. Wah, kebek-kebek kabeh. Telu iki kebek-kebek kabeh. Ana sing susut. Iki sing susut wis mulai kebek kok terus. Ya. Iya. Jomban Jogja Solo ngono wae. Telat. Ya ora apa-apa. Senengane nek do telat do meneng wae. Ya. Gusti Citreng janji. Ya. Apa citreng janji so
Mboten, iki mau jane pamundutan saka penggemare Pak Katno sing saka Jakarta. Wo. Oh, to. Lanang apa wedok? Ambo nang tulisan ora ketara lanang apa wedok. Fotone ra ono, fotone bringosen. Oh. Ning kok bengesan. Ampun Pak Karno ya senengane sing bangsa kaya ngono kuwi ya ora ngerti aku. Ya, pamundutan Mas Katno diaturake. Sesuk awan jam 09.00 ditransfer terus. Oh. Obat batuk. Transfer kok obat batuk ora. Ayo gentinan. Ya. Ki mumpung sing padha mresani isih lumayan terus. Heeh. Streaming ya wis isih ngancik. Tak hitung saka kene iki 35.000. Wow. Streaming kathok siji 35.000. Ana sing ngebel barang iki. Oh ya, tak bukae. Wido ngopo? Wido ra turu iki lho. Sapa iki? Kanca-kanca. Tak lemeke kene. Ayo Nes, kowe genti Nes, jumeneng Nes. Ya. Wah, jarike iki jan anu ya apa jenenge iki cara jaman semono jaman kuno banget jarike iki. Heeh. Luwuk-luwuk. Sikilmu kok saya cendhek to. Udah ngerti niki Pak. Oh, tak sawang saka mburi kok kaya. Soale saya megar. Ora. Oh. Ejan tenan. Aduh salah. Saya gede. Sikilmu ki kaya ora ndek dengkul. Moko gak saka kemiri tekan dhuwur ki pupu kabeh. Iya wis sembuh wae. Iya wis semen nyatane. Wong wedok ki ora perlu dhuwur kok. Gom, cendhek wis iso merak ati. Ayo. Yo, arep nembang apa? Diaturake para lenggah. Heeh. Edane ki truk sing lenggah jane sing wah nganti suk-sukan. Lah mendho krungu ki penontonku akeh mendho krungu ki. Kang Karo Putut ki men krungu penontonku akeh banget ki. Wis dan ana lungguh sing ana lungguh. Kono lungguh aja susukan. Iya. Ngaturke apa? Apa Nes? Napa nggih penake? Engkang gayeng. Oh sing gayeng ya ini kok tengklenyit. Sing gayeng ya sing gayeng sing. Oh nggih. Kula pengen pelak. Oh ya, ha. Padha. Pelak 6 Pak Geter. 6. Aku ya pengen pelok. Kae kene wae. Ki sapa iki? Iki dalang-dalang do prei iki do ngopo ae do? Ra krungu. Ya. Dina Minggu nggih. Nah ayo. Aku ra selo Minggu. Liyane. Dina Minggu kang tak anti wedok entuk bakmi ya wis ben ora apa-apa. Dina Minggu kang tak anti Dina mune
janjine didamoni yo. Soale kowe iki anggere jare bojomu kowe iki anggere bar mangan budhek. Apa kok? Pinter neng kalasan, pinter golek alasan. Ngono. Wah, tak kira nek kalasan. Ngawur. Pinter golek alasan. Ngandar-andar. Geda. Ngawur ora. Mangga aku wis ora Oke. Dino
Matur suwun ya. Jangan apa ki taktuk-taktuk. Karepe arep dibalen-baleni ngono kuwi kok Jian. Apik tenan iki mau. Agnesia Nandasari Nurengtyas. Ya. Goleke pesainge kok. Pesainge sing megal-megal aja nganti. Sapa jenenge iki? Aja nganti sisiane kok mengidolakan wong liya. Kudu mengidolakan garwane dhewe. Ayo Purwalestari. Ha, ling ngemplok mengko. Men tampil di muka kita. Ayo. Di muka kita piye? Oh, kacamata wis mulai dicopot ki jengkelit barang ngono. Deloken ngono. Ngamuk iki kok. Pagi, Pak. Waduh, selamat pagi. Pagi. Ayo ki Nona. Oh, None to. None Belanda. Belanda. Nederland. Oh iya. Oh, Londo. Londo edan. Heeh. Ayo ngaturke apa? Kowe sing kira-kira gumyak. Ya. Lah apa, Pak? Lah napa? Lah apa sakarepmu apa? Arep mlayu ning toilet kono apa arep ngapa? Ayo wong lagi bar maem e. Men medun sik. Apa jenenge iki? Apa bakmine men medun sik. Bajidor. Hah? Bajidor. Bajidor kahot. sing ngendang iso ora bajidor kahot. Bisa ora, Mas? Bajidor kahot. Sing ngendang dadak ganti. Heeh. Lah napa? Sing Jawa napa sing Ganti sapa? Ganti si Nur. Nur Boy. Ame ngendange dadak jungkatan. Terus nganggo sepatu ket. Ayo malah ora muni. Ya bajidor kahot ora apa-apa. Ya. Men payu sing ngendang. Gunung Galunggung kecubung. Ya. Waduh. Hati-hati lho yuk, kuwi tok idahe mak kretek-kretek. Nggih, Pak. Ayo ora apa-apa kok. Engko nek jajajajajajang tak bles. Men ketok gelungane tok. Tingil. Yuk digajul. Awang bojone kejeblos malah. Lah iya. Ora bola ki berduka kok malah gajul wae. Kok kaya oleh bungah banget. Kaya bungah banget rumangsane anggepe. Dar, Bos. Iya. Ana aku tak bales kok nek bojone kejeblos dunekke tingil-tingil ngono ki nek pas ngemplok mau. Dulu sak sendoke ngono. Yo, kaya ngapa, Gong? Rungokno. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung. Kapungkur. Gunung Galunggung kapungkur. Gunung meneh loro, Truk. Ya iya. Sumedang Ketunjang. Ceritane Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. Oh. Ya ming rada gedhe Gunung Galunggung. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang nek digathuke tengahe ana telagan. Napa gathuk? Heeh? Napa gathuk? Nek digathuke kok. Oh, kuat napa? Kuat napa, Pak? Apa? Kuat. Oh, kuat. Mbok tambahi Gunung Kemukus. Berarti gunungnya telu. Telu, papat. Oh, Papat.
Lah napa? Ana sing papat. Sinten? Aja nglirik lho kowe. Bisa dikapyuk bakmi tenan. Ning mburi wis ora gunung wis dadi montor. Dadi gambari montor. Mula aja lemu-lemu tatin kowe iki. Oh, yaene ya mangan kok kowe iki. Padahal yaene iki dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Pripun ta, Pak? Lah ya dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Oh, tatin ya yaene ya bakmi ya ler. Ngarepe sajen ya ler. Wo kae tambah ndok asin. Mbok golek sik ndok ampek. Ndok ampek niku napa? Mbah. Takon werna-werna ora. Telaga ki mau lho. Sang kawaya nyadang. Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, Yai. Tansah pinangan kawidadan niring sambi kala. Namung keparenga kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Menapa ta sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecula ingkang saderengipun Yayi kadereng sarawungipun Ngraka ing Ndwarawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung ket kan para Pandhawa wekasan mboten maneh menawi setunggal kalih dinten kula menika mboten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun Ngraka ing Ndwarawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh menawi pendak dinten kula menika tansah kepi anggen kula tansah caketan lan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwin mboten wonten kewajiban wonten negari Ndwarawati tartemtu kula sowan dhateng negari Ngamarta pangajaping memanahing Ngraka ing Ndwarawati namung sageta pinanggya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang asoran pacaring purnameng kekono dasari mungso katiga katrenjo rawing sang hyang jagat winata karya cingak nandya para Pandhawa tandya para Pandhawa piyok gunung mangung sireng kunjing lir kincange ngaris risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik
Pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya Puntadewa Luntombo. Pukulun bekti kula kunjuk. Pukulun aku ngaturke bekti. Pukulun bekti kula kunjuk. Pandhawa Luntombo Kresna Luntombo. Menapa ta sababipun dene Paduka rawuh mongko semu kesesa anggen Paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayiwangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan. Merga nggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya. Lah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus. Aku biasane iki sarane sarane ora muni goblok ben ngandel ora Pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku sapa rumangsamu aku nek kangen iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pangalembana. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganangka. Satriya saka ing Madukisma. Kowe arep ngendelke pusakamu duwung Kyai Jalak. Aku duwe pusaka kris Kyai Pentret. Jalak mungsuh Pentret mesa kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satu ing Madukara Raden Janaka kok. Aku bareng aku ra metu nonone Werkudara arep kewirangan mungsuh aku
Waduh, lek ku anjlok rapati yo bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Guru sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung pun Ndawasa. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki duwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Hah! Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi Ratu Jumbo. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku baru ngombe obat kuat kok. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mati lho mah. Ana sasmintane isun jagat wasisane ngobotara. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawur gawar-ngawur. Ngawar-ngawur. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Ngamarta kok gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok wis padake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangga riyen. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, nun. Bagong meneh ndi? Gong, enten apa? Lho kok sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-oyak Bathara Guru. Asale seminggu ra diwulang. Tau oyak-oyak piye kewajibane ngene mbayar SPP meng prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kotang barang. Tak pasangi kotange bojoku ora iso online. Piye wis bayarno? Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-oyak Bathara Guru apa ora? Ora Pak weh, mang minggir. Sing Bagong niku ak pethukke legane ati. Ora menungsa, ora dewa. Ora bapakku dhewe, ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong raweh-raweh rantas malang-malang tak putung. Gong. Gong. Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngapa? Gong, ngapa? Nggih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing endi? Kuwi. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anakku.
Apa men jajak anak-anake kok saose dadak dicepretke ning sirah ora. Engko go bukti mbokmu. Nek nakokke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu. Udu. Kowe udu bapakku. Petron duwe bapak dhewe, Gareng duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arep wani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Muni yo. Ora ngono, Mir. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku, aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso katokan tak katoki, ora ndek klambi tak klambeni kok arep wani karo aku ki sing tok nggo menang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu-ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajate kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning ngomonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung ndek kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal, wekasan ayang-ayangku wujud menungsa. Mula jenenge Bagong. Ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan. Dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki merga saka Semar, arep ngapa kowe nek arep wani karo aku wani ya. Ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge Raja Mak. Saiki krembak-krembik. Meleh terus. Oh. Aku weruh saos mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajakke. Ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora. Le bedakle ngapa jenenge apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen Yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi iki Bagong kok le nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok bol bojomu to. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin ya? Ora ya. Badar Yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu.
Guru aku sing njalukke ngapura anakku ya Guru, mboten dados menapa. Ingkang baku Bagong sampun trima. Kono baliya, aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok kapake tak kembari. Sajake sok nggih. Iya, Mengke kula ijoli sok pit. Sopit keproke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Diantenan kok. Ya wis, syukur yen kabeh wis tentrem. Semar Badranaya muga-muga besok meneh aja nganti lir wong nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.